ASMR Misteri. Legak satu lito mel monggo potongo wong Jawa aja ilang sawane wong Jawa aja ilang budayane. Lamun sira monggo ndara kula aturi lenggah langkung rumiyin ndara Werkudara monggo kula atur lenggah langkung rumiyin Den. Najan to dinten sak mangke sampeyan niku nandhang rasa lara ingkang boten kantenan ning kula pitados. Sedayanipun menika saged dipun rembag kanthi raos ingkang tentrem. Monggo. Mbok menawi kula niku saged urun saged madangaken penggalih panjenengan. Monggo. Ampun grusa-grusu sedayanipun kedah dipun penggalih kanthi raos ingkang wening. Sampeyan niku satriya kok Gus ingkang gagah perkoso birawa tur sentosa mestinipun sedayanipun saged dipun penggalih dipun onceki. Wah yo Kyai wis katon sasorotipun trontong-trontong amadangi saisining donya kang gumelar ngalam
ngar tiya jeneng sira kang murbolan ami sesa Sang Yang Mono Jati Yakti lai begegek ugek sadulita hemel Ndara sejatosipun menika wonten menapa ngantos njenengan kembranang ing penggalih Yai Semar sing gedhe pangapuramu nalika semono aku wis kupaya ngelmuning kasampurnan sebab nalika semono aku duweni kekayuan kepingin mikul dhuwur mendem jero nyuwargakake wong tuaku Popo Pandu apa dene Biomadrim nalika semono tak rewangi nyemplung samudra Minangkalbu goleki banyu Prawitosari petheke aku kepingin balekake leluhurku marang asal usule nanging Kyai najan aku wis ngrasuk kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi kasunyatane wong tuaku dina samengku durung entuk pangapuraning Gusti malah kepara dina samengku kacemplungake ana kawah Candra Dimuka Kyai Yai Semar jan-jane mono menungso bisa munggah swarga entuk sampurna jati sampurna kuwi kepiye Kyai ngaten lho Gus nuwun sewu saderengipun nggih Gus wonten tetembungan ingkang mertelaken mekaten dawuh urip inggih menika aku kuwi nerusake lakune leluhur ingkang angka sepisan dene ingkang angka kalih aku kuwi lakune angen-angen gandeng aku menika nerusake lakune leluhur mestinipun akune sampeyan lan kula menika sabagian menika akunipun leluhur awakipun piyambak aku sampeyan iku sebagian aku nih bapak kelawan ibu sebagian malih Mbah Buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur lan sak panunggalane dados mestinipun ngaten lho Gus yen menungso niku kepingin nyuwargakake wong tuwa nyuwun supados leluhur
niku saged kundur wonten ing alam kasedan jati manggih swarga jati jatining swarga niku janjane gampang Gus. sebab leluhur menika sampun mapan wonten akunipun menungso sebab aku menika lakunipun angen-angen nglebur luputi leluhur niku sami kalian nglebur luputi dhewe menika ingkang angka sepisan dados ing angka kalih ngaten lho Gus mila wonten tetembungan laku lan tumindak laku menika manembah nyuwun pangapura dhateng purbanipun Gusti ingkang ngakarya jagat dat kang mara ing dat sebatanipun lajeng tumindak menika nggelaraken pangapura sak sampunipun menungsa menika nyuwun pangapura dhateng purbanipun Gusti lajeng pangapura ingkang dipun tampi menika dipun gelaraken kangge memayu hayuning bawana nata katentreman saha nata karaharjaning bebrayan agung. Kyai Semar pripun Gus yen kaya mangkono banjur apa kang kudu ndak tindakake ngaten lho Gus sampean kedah iling lelampahan ingkang sampun kawuri cobi sampean kelingan menapa mboten nalikanipun Ndara Werkudara menika pikantuk nugraha saged tunggil kahanan kalian guru jagat sinebut Ruci Bathara menika wonten lantaranipun inggih menika lantaranipun para Kurawa nalika semanten para Kurawa Sinun Prabu Duryudana paring dawuh penemban Durna kinen mejahi panjenengan nalika semanten para Kurawa nindakaken lampah culika panjenengan menika dipun apusi menawi banyu Prawitasari menika mapan wonten segara Minangkalbu dene ingkang kalih kayugung susu ing angin menika mapan wonten Gunung Candramuka niku sejatinipun sampean namung diapusi dening para Kurawa ananging najan to nalika semanten panjenengan menika dipun apusi Gus sentosaning tekad weninging cipta gemblenging rasa nalika semanten panjenengan boten dumugining seda malah kepara saya ngrembaka saya sentosa pikantuk nugraha saged tunggil kahanan kalian guru jagat sinebut Ruci Bathara saniki kula walik Gus umpami nalika semanten para Kurawa mboten maeka panjenengan ngajab pati panjenengan tertamtu panjenengan dinten sakmangke dereng saged ketemu guru sejati dereng saged kepanggih urip sejatining urip dados saged dipun wastani Gus panjenengan tinuntun dening pakarti alanipun para Kurawa ingkang ngajab panjenengan jasanipun para Kurawa nalika semanten jebul ageng tumrap gesang panjenengan anggenipun badhe ngupaya banyu Prawitasari nalika semanten sakniki kula walik Gus kula walik jasanipun para Kurawa nalika semanten ingkang sampun nuntun panjenengan pikantuk guru sejati menapa sampun sampeyan wales menapa sampun panjenengan tresnani para Kurawa sak kawulanipun rak dereng to
kamangka wonten ujaring para nimpuna, ujaring para winasis bilih bebuden becik walesen becik, bebuden ora becik ya tetep walesen becik. Kabecikanipun para Kurawa ingkang semanten agengipun saged nuntun panjenengan pikantuk guru sejati, mestinipun kedah jenengan wales menawi panjenengan gadah laku manembah nyuwun pangapura dhateng purbanipun Gusti, lajeng pangapura ingkang panjenengan pikantuk kala wau dibaraken dipun paringaken dipun tresnani para Kurawa ingkang sampun tumindak semanten ngagengipun dhateng panjenengan. Saksampunipun panjenengan saged laku tumindak ingkang kala wau tertamtu saged nemahaken nuwuhaken daya suci. Daya suci menika Gus ingkang saged mijil sabdanipun nuntun sawarga Prabu Pandutuin Dewi Madrim pikantuk sampurna jati, jati ning sampurna. Tan samar pamoring suksma sinukmaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liuping aluyuk pindho pecating supena sumusuping rasa jati padang trawangan rasaning atiku Kyai. Aku ngaturake nedon trima karo kowe Kyai. Kowe bisa madangake atiku. Kowe bisa majarake pikirku. Banjur apa kang kudu tak tindakake Kyai? Ngaten lho Gus. Ing ajeng kula sampun matur kalian panjenengan bilih jasanipun para Kurawa menika ageng tumrap gesang panjenengan awit saking menika Gus menawi panjenengan kersa ndhahar atur kula kabisan panjenengan ingkang sampun ngrasuk kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra Jendra Hayuningrat kala wau kedah dipun gelaraken dateng sesamining urip dumateng sesamining gesang utaminipun para Kurawa. Ngono Kyai. Inggih Gus. Yen para mangkono Kyai, aku njaluk pangestumu bakal budal ana praja Ngastina. Nggih. Kula sawang saking katebian kula paringi japa mantra donga dina ngandum slamet mugi-mugi lebda ing karya Gus. Kadangmu padha warahan dena becik besok amendemo baris
Werkudara. Saderengipun sampeyan bidal badhe ninggakaken wajibing suci memayu hayuning bawana nata katentreman saha karaharjaning bebrayan agung. Kula namung kepingin paring peling dhateng panjenengan. Wujuding pepeling inggih menika kula kemutan nalika kula mapan wonten kayangan saderengipun kula menika dipun paringi dawuh kinen dados pamonging satriya utama. Nalika semanten simbah kula Sang Hyang Pukulun tunggal ngendika kados mekaten, Gus. Sareng kula manah-manah jebul pangandikanipun menika nyambung kalian lelampahan panjenengan. Menapa kepareng kula gelaraken kalian panjenengan, Gus? Iya Kyai. Ngaten lho, Gus. Lae. Tangisku angengis-engis ati kang wening ameningi sesingloning lakon laku laknat sinamu durna kebak dura dur angkara sinungging harupa kencana. Tangisku hanggeget getering soksmo samidhi hangrucat raga titi tata manjing samar marsudi jatining dawah sihing pangeran angronce sabda dumeling elinga watak satriya utama. Tangisku ndak ulu handulu bumiku kelem banyu labuh laku candala wis dadi panjangka angkae padha pongah ora wedi salah silih ungkih waton akeh ndak kunci tangisku mring sucining Sang Maha ndak kunci tangisku mring sucine Sang Maha rasa jati ya satriya sejati wis mijil bakal mbengkas dur angkara budi candala. Jebul ingkang dipun kajengaken simbah kula wau menika panjenengan Gus Ndara Werkudara. Asesanti budi rahayu urip waras slamet rahayu Ndara Werkudara. Legegek sadulita mel Tang samar mamoring sapa sinok maya winaya wingasepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati